tekor iki, belok ngiri iki. Tekor kiri. Oh, oke, tekor. Kayak tekor kayak. Bawa belak-belak lagi. Arep ning ngendi to? Siapa? Terus-terus. Arep ning ngendi jare? Hah? Rumah sakit Manuel. Terus-terus. Kau sih? Oh, saya ingin ganti lo. Iya, belok kanan lo. Iki porosnya wis dipotong yuk. Lah, saya ingin dipotong ya, belok kae. Belok aneh nanti ya, rotu asam lah. Belok barang.